Kenapa padha perang padahal kabeh padha manungsa? Getihmu abang, getihku uga. Sing beda mung rasa lan rasa. Kenapa padha gelut padahal urip wis angel banget? Ngopo ora padha gandengan tangan nanggap donya iki omah bareng? Apa merga beda agama? Apa merga beda warna? Terus atimu karo rasamu ning ngendi? Senajan aku ora kuwasa, mung bisa nyerat rasa. Muga suaraku dadi angin, ngusir duka lan ngeter tentrem. Kenapa padha perang padahal tentrem luwih mulya? Anak cilik butuh pangan lan slira, dudu mercon lan swara bedhil nyaring nggegirisi jagat raya. Mbok menawa wektu durung wayahe, nanging donga tetep dak panjatake. Muga manungsa eling lan eling yen katresnan luwih kuat tinimbang bedhil sing nggegirisi bumi.